Mbok, kangen punapa kula mboten awujud kados simbok. Sinten bapakipun kula ingkang saleresipun? Bapakmu kuwi lunga topo ning Gunung Telamoyo, na. Menawa saiki waktu sing pas kanggo kowe nemoni bapakmu. Nggih, Mbok. Kula ajeng manggihi bapakipun kula. Dongaaken kula nggih, Mbok. Hati-hati yo, Nang. Kula nuwun. Punapa Bapak inggih menika Ki Hajar Salokantoro? Panjenengan sinten nggih? Kula baru Klinting, Pak. Putranipun saking Endang Sawitri. Tembung simbok, loncengipun inggih menika tilarane Bapak. Leres. Bilih lonceng menika saking kula. Nanging kula tasih dereng pitados. Bilih sampean inggih menika lare kula. Aku bakal percaya yen sampean bisa ngubengno awak ning Gunung Telamoyo iki. Tingali, Pak. Kulo kasil. Yo wis, uculono. Aku wis percaya yen sampean kuwi putraku. Mboten punapa, Pak. Kulo ajeng topo kados Bapak. Yo wis. Bapak arep topo maneh ning kuwo. Mas, kok rono kidang ya? Terus piye ki engko mangan-mangane? Mesti dipai dolong akeh. Ya ki mesti. Ya wis, awake dhewe golek kewan sembarangan wae gawe pestane. Delok kuwi ana ula gedhi. Tapi Mas, kuwi bahaya apa ora toh? Wedine ana wisane. Ora-ora, wis iku wae. Wes yo lek bali, sedelok meneh pestane meh dimulai. Hei Gembel, ora ana panganan gawe gelandangan koyok kowe. Kowe sapa, Nang? Rene, mabuo, kelarasan iki aku bermasak. Mbah, menawi simbah midhangen swara gemuruh, tinggal tindak ngangge langsung, Mbah, supados wilujeng. Hei Gembel, nek apa kowe rene meneh? Lunga kono. Sampeyan sedaya, sampun mendhet dagingipun kula waji wekdal. Kula tasih awujud kula, nanging kula mboten duka. Lajeng kula njelma dados manungsa, supados angsal muji sampeyan sedaya. Nanging boten saketi sampeyan sedaya maringipun kula tedha dhaharan. Sampeyan sedaya malah ngusir kula. Saiki kula tantang sampeyan sedaya kangge narik yukin.